Aku tertarik karo wasiate Luqman ning gone putra-putrane sing diabadikan ning gone kitab Nashaikhul Ibad sing isine dalam tubuh manusia itu dibagi telu. Sebagian bali ning Allah, sebagian balik ning awake dhewe, sebagian balik ning wong liya utawa ning makhluk liya. Sing balik ning Allah yaiku rupane roh. Dadi wong kapan ruhe dijupuk iku balik ning gone Allah. Gak bakal iso ganduli. Nomor loro bali ning awake dhewe yaiku rupane ngamal. Jika nak ngamal apik ya dibales Allah, nek ngamal elek ya dibales Allah. Walaupun ngamal elek mau saithik. Balik ning awake dhewe. Sing nomor telu sing kembali ning wong liya yaiku lidud. Apa itu? Ulat. Ulat itu apa? Sindat. Jadi wong iki nek wis sowan ning ngarsane Allah alias mati, tubuhe iku ape dipangan sindat atau dipangan ulat. Sing ganteng kaya apa ya ape dipangan ulat. Ayu kaya apa ya dipangan ulat. Iki nasihat kanggo awak dhewe. Semoga bermanfaat.